Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala al-Qur'ana hudan lil muttaqin wa walladzi hadana 'ala siratal mustaqim. Wassalatu wassalamu 'ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Oleh Ta'ala fikir min al-Qadil Sahlu wa ma'awalan ladhi Unjina fihi al-Quran Hudan linnas wa bayyinatin nabi dan Qur'an. Maqala Nabi sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Sadaqallahu al-'azim wa sadaqa Rasulullah al-karim. Hadratul Muhtaramin Baca Qur'an para ulama, para kiai, para sesepuh yang bersifat memuliakan, tapi khusus di kantor-kantor pun Al-Muhtaram Ramadi Haji Imam Tirmidzi Barakallahu Bismillah Wa'afiyah itu dihayatihi dikatakan syahkur semesti macam-macam Pakestu suatu barokah itu Lalu keinginan Rahmati Dinati jajaran takmir musola al-ikhlas bagi jamaah hidup dan setelah kalau melihatkan dan betul kesempatan dinati setulur jamaah halilir dan saya kalau mati hadirin hadirat rahimahumullah. Puji syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala bila semua sudah nabi itu kita rahmat nikmat taufik hidayah dari Allah subhanahu wa ta'ala kesakit sasar paling termesti untuk majelis astu diberikan tetap pembagian majelis juga manfaat barokah fitini wa dunia wal akhirah amin Allahumma amin. Salawatu salam mungkin satu juga kepada junjungan kita Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam allazi turja syafa'atuhu. Hadirin hadirat rahimakumullah. Sajarengipun ajar kita lajengaken semoga kita pidhakan kita baru ilmu Quran suratul Fatihah. Mugi-mugi acara peringatan nuzulul Quran mugi nyaos sareng bukan bersama sareng nanti saged pinaringan kelancaran keberkahan saking Allah Subhanahu wa taala. Allah tahsilin hadiniyah wa ala kitab salihah biridallahi ta'ala bi'aunani bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Ya Rabbi salli ala sayyidina Salatul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ibu menjasa ajar kesalahan jenipun sadaya mungkin acara itu mau itu asanah mungkin dan sambutan saking ketua takmir musola al-ikhlas dalam hal ini pada dipun wakili kalian panjenenganipun Bapak Dedi Alfian dan semoga akan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim ajmain. Yang saya hormati Al-Muhtaram Kiai Haji Imam Tirmidzi dari Tajinan, yang saya hormati para alim, para ulama yang telah hadir pada acara mubarak yaitu peringatan nuzul Quran, yang saya hormati Bapak Kepala Desa Sawan beserta jajarannya, yang saya hormati Ketua Jamaah Yasin Kelilir beserta anggotanya. Marilah kita bersama-sama mengucapkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena kita pada kesempatan hari ini masih diberikan keselamatan, kesehatan sehingga bisa menghadiri acara
yang diselenggarakan pada sore hari ini, yaitu dalam rangka memperingati Nuzulul Quran. Para alim, para ulama, para hadirin semuanya, saya hadir di sini untuk mengucapkan beribu-ribu terima kasih atas kehadiran panjenengan sedaya. Saya mewakili jajaran takmir Mushola Al-Ikhlas RT 41 RW 12 Desa Sawan, apabila dalam memberikan segala sesuatu dalam kegiatan ini yang berupa tempat, hidangan, dan lain sebagainya, apabila kurang berkenan, kurangnya rezeki dumateng manah panjenengan sedaya, kula makili jajaran takmir kalih jamaah Yasin Lilir nyuwun agunge pangapunten ingkang agung. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula selaku bicara angsal rahmat hidayah inayah saking Allah Subhanahu wa taala, angsal barokah bulan suci Ramadan, sehingga kula panjenengan sedaya diparingi keselamatan, kesehatan, umur ingkang panjang barokah, sehingga saged nglampahi bulan suci Ramadan wonten taun-taun menika ngantos taun-taun salajengipun. Bapak Ibu ingkang kula hormati, inggih menika keadaan Mushola Al-Ikhlas perlu kula sampaikan, sebelah selatan iki wonten toilet tempat putra putri mangke badhe kegiatan sholat maghrib, sebelah ler nggih wonten menawi antri saged digunakan kangge wudu. Bapak Ibu jamaah ingkang hormati, kegiatan menika terlaksana saking warga RW 12 tingkat sampun berupaya memberikan tempat dan pasugatan damel terlaksanapun kegiatan menika. Cepindah malih kula mewakili jajaran takmir Mushola Al-Ikhlas bilih wonten segala kekurangan dari segala tempat dan hidangan atau apapun yang kami sediakan kurang berkenan dumateng manah panjenengan sedaya, kula sepindah malih nyuwun agunge pangapunten. Mekaten ingkang saged kula aturaken, kula nyuwun agunge pangapunten bilih wonten tutur kata kula ten panjenengan tindak tanduk kula panjenengan kalih jajaran takmir kirang ngejeki dumateng manah panjenengan sedaya, kula nyuwun agungipun pangapunten. Saya kula akhiri dina siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita untuk mewakili jamaah Lilir selaku pelaksana kegiatan peringatan Nuzulul Quran, pindah matur suwun sanget atas hadirah panjenengan sedaya. Jazakumullah ahsanal jaza. Mugi krawuh panjenengan sedaya estu dipun balas kesainan-kesainan ingkang langkung kathah kaliyan Allah Subhanahu wa taala tersalebete bulan suci Ramadan ingkang berkah punika. Nomor kali pun matur suwun sanget dumateng jajaran takmir Mushola Al-Ikhlas tuwun jamaahipun ingkang sampun berkenan nyukahi tempat kagem jamaah Lilir ngawontenaken acara punika. Matur suwun mugi jazakumullah ahsanal jaza. Masyarakat ya matur suwun sanget dumateng sedaya anggota jamaah Lilir. Allah wong sing aweh buka tetep yang sing kos. Insyaallah jenengan jamaah Lilir dulur-dulur insyaallah jenengan termasuk golongan yang sing dirindukan surga. Allah ya mulai sapa niku nggih nyuwun pangestu panjenengan sedaya nggih mumpun saged kempal kesempatan nyuwun pandonga pangestu panjenengan sedaya dongaken nggih jamaah Lilir saged dados jamaah yang tansah dipun turuni tumama keberkahan kalian Allah Subhanahu wa taala nggih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, musta'an dan semoga musta'an. Rabbi fil alamin. Isaraji. Mobil ambil kula utawi jamaah Lilir hormat dhateng panjenengan. Wonten kirang sae wonten kirang rezeki dhateng panjenengan sedaya. Estu-estu nyuwun agung pangapunten. Nyuwun agung pangapunten. Salajeng saking kula pribadi buat pilih wonten salah khilaf nggih kula matur nyuwun agung pangapunten. Akhirul kalam
Billahi taufiq wal hidayah wa ridwan inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selajeng monggo kita ngaos sareng-sareng mirengaken apa ingkang badhe dipun dawuhaken dipun aturaken panjenenganipun Al Mukarram Kiai Haji Muhammad Turmuji. Jenengan panjenenganipun Al Mukarram Kiai Turmuji wa ilaihi tafaddal maskura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannah zumar. Aqala alaihi salatu wassalam la tadkhulunal jannah hatta tu'minu wa la tu'minuna hatta tahabbu. Hadratul ulama wal fudala, para alim, para ulama, para kiai, sesepuh, pinesepuh, dusun, sawan ingkang dalam mulyakaken khusus panjenenganipun Romo Kiai Maksum Kranten nggih sing kenal niki wau tasih niku mawon. Boten kesupen akhinal kiram Mbah Yai Muhammad Romli. Niki beliau senior kula ten Pondok Al Makbul. Jenengan nggih tepangi. Hah? Pinter ten pondok sing ngene. Mondok rapisan pindho. Mergo mari pegatan. Mugi-mugi beliau kenirangan istiqomah naringan sehat. Ibun rezeki ingkang lancar. Kula pertama kepethuk rada kaget. Sapa rika? Rika lali ta. Delok untune wis entek ngono. Kula sangat bingung. Alhamdulillah beliau saged berjuang wonten dusun panjenengan sedaya. Boten kesupen pengasuh sekaligus napa nggih. Ingkang beto jamaah ngelilir. Kula nggih kangen sangat boten kepanggih ten pondok sempat kula wucal. Wekdal ten griya jenengan singen lak guru kula ngoten. Akhinal kira Mas Saiful, Ustadz Saiful. Kula derek bunga gadah majelis taklim ingkang diasuh tiap napa minggu malam Senin. Mugi-mugi telaten. Mugi-mugi beliau estu-estu dinaringan sehat, dipun paringi rezeki ingkang lancar. Mergo ngeten para rawuh. Ngapunten niki wektale kaya mepet nggih.
paling kula kedal waktu niki namung 30 menit. Mugi-mugi mangke ingkang kula aturaken manfaat. Kula saged nglampahi, jenengan nggih saged nglampahi. Mergo ngeten para rawuh. Allah niku nglebetaken swarga niki kalih macem. Wonten sing mlebu swarga niku merga kiyambakanipun niku rombongan. Ngeten, tiyang mlebu swarga niku wonten sing rombongan, wonten malih sing ijen-ijen. Sinten sing rombongan? Niki tiyang sing gaenane, penggaweane, kulinane, dendinane niki derek jamaah. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannah zumara. Wasiqa lan den giring sapa alladzina wong akeh ittaqau kang wedi sapa siladina rabbahum ing pangerane ladina den giring ilal jannati maring swarga zumara halih rombongan. Pripun teknisi tiyang lek biasae melok jamaah, tiyang kok gaenane melok kumpulan-kumpulan niki benjang-benjang kula kalih panjenengan niki ora usah ditakoni sapa ketuae. Nun sewu cara ten dusun mriki Mbah Mat Romli niku. Dadi sing dihisab sing ditawakoni ya nggih Mbah Mat Romli niku ya muga-muga iso jawab. Nek delok potongane tegese ngoten niku insyaallah saged. Kok jenengan derek jamaah Ustaz Saiful niki. Jenengan mboten usah ditakoni. Mboten usah dihisab. Sing dihisab niku nggih Mas Saiful niki. Kados jenengan derek rombongan ziarah. Sing ditakoni ora sampean, sing ditakoni niku ketuae. Mulane muga-muga panjenengan iki mboten leren-leren, mboten bosen-bosen niki derek jamaah. Nggih jamaah salat, nggih jamaah majelis taklim. Sing nomor kalih, wong sing mlebu swarga merga ora dihisab niki tiyang sing netepi taklimul muta'alim. Wong sing gelem melok pados ilmu. Paham nggih? Setunggal kula kali panjenengan mlebu swarga merga rombongan ora usah dihisab, tapi sing dihisab ketuae. Nomor kalih niki tiyang niku wau boten dihisab niku wau tiyang sing ahli utawa netepi taklimul muta'alim sing gelem belajar ilmu. Tiyang sing tasik nate mampir nanggone neraka. Kula panjenengan kok tasik nate gadah dosa niku kalih Gusti Allah dicuceni, diberseni niku napa wonten neraka terus dientasno. Lah sing dientasno sapa sing entasno? Muga-muga kula kalih panjenengan gadah kenal tiyang sing apik. Kula gadah kitab namine kitab niku Minhajul Abidin. Disarahkan dalam kitab Minhajul Abidin. Ana wong sing siji ahli swarga, sing siji iki ana pas ana di neraka. Jelas niku kitabe. Terus lho, lapo awakmu kok nang neraka? Iya dosaku akeh. Aku tulung ngono mergo kenal sing dijauhi itu sapa kon? Lho, aku sing nang omahmu biyen tau kok kei ngombe banyu putih. Akhire
lungi. Niki keterangannya wonten kitab Minhajul Abidin disarahkan dalam kitab Sirajul Thalibin. Paham nggih? Paham nggih? Dik kula kalih panjenengan mlebu swarga niku merga rombongan, merga kula kalih sampean ana sing fardan utawa ijek sing melok rombongan niku wong sing ahli jamaah utawa wong sing gelem melok rombongan majlisul taklim muta'alim. Sing rombongane boten dihisab, sing dihisab adalah ketuwae. Nomor kali wong niku para rawuh amal kula kalih panjenengan niki kalih Allah ben malam Jumat. Halo. Niki dimirengaken mboten? Nggih. Ben malam Jumat amal kula kalih panjenengan niki disetoraken ten Gusti Allah. Ben malam Jumat. Ono sing amal kula kalih panjenengan, buku catatan kula amal kula kalih panjenengan niki mboten diterima karo Gusti Allah. Cara kasarane sakniki berkase niki dijarno. Di total besok lek yaumul hisab. Soro temen sing tiyang niku dihisab pas yaumul hisab. Sinten para rawuh sing boten diterani kalih Gusti Allah niku tiyang sing nalika ana donya tiyang niku wau tasih nggadah satru, tasih nggadah musuh, ra nyapa nang kancane, ra nyapa nang tanggane. Paham? Wong bakale dihisab soro temenan niku tiyang sing nalika ana donya tiyang niku wau tasih gadah musuh, ora tau utawa gelek gak nyopo wong liya. Makane Kanjeng Nabi dawuh la tadkhulunal jannah hatta tu'minu wa la tu'minuna hatta tahabbu. Kula kare sampean ora iso munggah swarga kecuali kula kare sampean iki dadi wong sing iman. Alhamdulillah kula kali panjenengan sampun ditakdir kali Allah dadi wong sing iman bakal munggah swarga. Wala tu'minuna hatta tahabbu. Wong iku mang ora diarani mukmin lek wong iku mang ora rukun. Halo paham? Di kula kali sampeyan ora iso diarani iman lek ora rukun. Apa mergo ora nrimo ketentuane Gusti Allah. Dadi wong wedok sing gawe karep dhewe ae. Sing lanang mentang-mentang dadi wong lanang, sing wedok mentang-mentang dadi wong sing apik dhewe. Kula tanggep panjenengan, Bu. Halo. Bu, wong lanang cara digawe apik-apikan niku karo wong wedok niku sae pundi? Lho. Bu, jawaban mboten napa-napa. Podo gelek goro wong lanang karo wong wedok niku sing gelek goro wong lanang apa wong wedok? Wong jare wong wedok wong lanang, Pak. Jare wong lanang wong wedok. Sik aku takon. Wong lanang teko nyambut gawe. Duit sing nang Allah lek kula kali sampean boten rukun. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu
برحمتك يا أرحم الراحمين